terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis. Mingkem Anjing penak-penak delok. ojo nyawang. Heh. Kuwi to. Tong. Oh. Oke marbel itu. Jaga mata ini. Lah primusku kena tak dol iki. Lumayan gua ada di cuan. Ngetel kok malenan. Apa tak setak dol. Ojo mantap iki tak dol sing ngori. Yo cek ojo lho terus BU kan. Ora BU lah. Lah iya kok. Tatuk. Tak, tak. Piye lo tong, Pak? Yo panas cuk. Jadi kok ngene nang. Rasa Gara-gara motor lah cuk. bocah piye karo begini? Pesan aja. Mbak. Sing ngeten iki malih, Mbak. Beng. Panas. Beng panas. Heeh. Waya iki dipiring cangkem malah soning tangan. Waduh aku teng ki senasib nang kowe mloyo tenan. Ora, wis suwi kok. Wis suwi, lah aku selake dicol. Isu aku lho banyu nenggal. Yang anu kono lho yang toilet. Isu ora mau. Tang peng foto. Foto. Maklep ngono. Itu serbu masih betul. Walat nek kapok. Ya kulo lap. Kulo lap ning ngesormu lap. Lah kulo tong ngarepmu. Bisa ge arep foto. Tong. Bulangan iki kok. Sikile sebut bulanan. Blas. Kode alam lho ngono. Apa? Gelang-gelangan. Kode alam. Pikiran Abajah ya? Iya. Bang. Man. Dia suka alah. Udah cek peto. Enggak tahu ini gimana. Itu tuh. Ya untung kok kecipratan titik. Iya. Yo tuh kopine rada suwi. Sakit lho tenan tapi ikan itu. Ora. Seger. Nek campuran itu lah. Seger. Nak nan. Ngono kuwi. Oh, ora gitu. Walat. Walat. Kualat. Walat. Ini wong enak-enak lungguh ya arep foto. Ya artis biasa. Sesuk berarti rame kunang ya. Yo Rame Bu. berapa? Yo kok takok aku sesuk iki ya. Rame berapa? 50-50 wanganan. Rame. Admin to Pak mari sing rono ki. Admin sedulur derek. Kene Jerry bareng waktu itu. Ya pangal Jerry bi. Bingung tuh golek jalan kenapa ijol nang arep Jerry. Oh apa to? Ker. Ya, iya lah. Tejo. Aku. Iya, mu bengo lho ora oleh. Mu bengo kene oleh. Aja ngonang anu ngono. Enek ning kene nek wong Mujes. nek gendut. Saudut Ora. ora ya suasana kempleng di atas. Tak pasrahne aku tak atas. Ada kemplengnya nang atas. Ora aku kok. Iki lho wae sing atas iki. Gendere ati sing atas. Tuh mes potong anu. Potong ae tenan. Ya dhewe. Opa Korea. Slow kendus. Ya, Bro. Ale golek bensin nyang. Kok Nanti kono niku. ya tadi sentek teh. Pede men nguntrang-untrung. Sing tama dodol ketoprak apa? Ya keluar tuku. Kancaku ndang. Ketoprak. Ketoprak koyo rujak no. Konco apa sapa? Cekan pertama. Eh. Ketiga dong.
Terus dan kene dan kene lho. Nah, apa pesenane? Wes apa sih? Wes. Pesen nek. Lek makan lu. Coba lek golek anu paling kerencak ono. Ora. Tenan. Nah, ya lah. Buat ae beblas selorok ngono. Iya ya wis ora mungkin golek bridging kaya ngono biyen. Apa ngantri sowi lho. Ora mungkin. Pengetap kebat to. Ada goib berarti. Udah golek pertama tuh. Golek bensin. Nane antri. Nah, pertama kan ora. Wong wis ngetak baru wis. Talak Antri belum? Wis mau bar maghrib. Nah, wis sawan mangkae lek. Ning ndi nek turbo ya? Pertasok wae mending. Pertasok endi lho? Suro. Halah, dua. Arep kok 50.000 ngono ya. Aduh. Penak beceng dikai pertasok. Ya penak nek pertama turbo 9.000 ya jera. Karena solar. Rubuh. Tiket ning jalane. Oh, men iki. Tekan motor aja. Penak tenan. Ayo saya tahu enak banget. No ngerek pokoknya lek pertama. Turbo. Itu pertalit. Beda junjungane ya. Beda. Angkatane beda. Nah, katane beda. Ngomong junjungane mau beda di junjung. Iya bener. Angkatane junjungane. Padha ae itu angkatan karo junjungane ya. Iya. Mari panas nek. Yo mending. Mending sur lo teng ya. Foto maju rambut sih. Rambutmu foto. Di kaca manus pian itu gelo sitok kae lho. Nyawa. Yo kuwi gen maca. Loro-lorone ya. Ora lek ngomong potong jis ngono. Tugel sepion gen maca. Mbok nanti foto. Iki story ta. Wedi to aku arep motong rambut iki. Ya apa? Lagi rayan kan. Ae bajing bret. Jamput. Mbah Gondrong. Mau Nek selain setahun sih. Wis. Suwir Mas aku. Iki orang enak ini berarti setahun. Rambutku ki lurus to. Orang gelombang. Kurek tuh. Lah nek kakak aku kunjungan mang gelombang rambutnya. Iki padha men, tapi nek kakak aku dawa sing ngarep sing mburi ndek. Aku ndak kan sing mburi sing dawa. Kurang sekali dan. Oh iya. Wis kedhe men dan Ntar potong aja nek. Ya kurang jaluk. Dan nek sisa ya, bareng nek digundul. Wis tak omongi kekno. Nek ke plai bocah. Ora arep metu kok ora anu. Iya. Wis kok kene urung. Gables saya tangi ana. Pedhe jane nek urung WA aku urung butuh ngono to le ngomong iki yo. Lah istoyo ya mandek tenan arep motong rambut. Krisis kok ada Rambutnya kan.